Alhamdulillah koncoku sore iki Mas Taji sik semangat lagi bar Pak To sik keringetan sik tetep fokus. Heeh, iki klambine. Anyar. Anyar Pak. Sip, semangat pokoknya iki pas benu ngangkate mesti rada abot mangane bekecot iwak entah mangane iki senengane iwak entah Mas Benu iki. Wah, mantap coy. Piye Mas Benu, penak? Iki Pak Woser jenenge. Mantap Pak Woser, semangat Pak Wo. Pokoknya wong kawak-kawak lagi balik kabeh ya, iki wong kawak-kawak lagi balik. Ini Pak Mentong sing luar biasa ini. Mudah-mudahan kuat sampai sesok-sesok latihan meneh. Ki ya kecantol purel apa ronda Pak? Purel. Pes. Rambutnya sawangar saiki jasik. Delon iki bodine kok guri sawangar bodine wonge. Kecantol purel. Nah iki Pak Yo petenge ben cilik mangane ben akeh dingkuk-ngkuk wetenge. Nah Pak Yo iki. Mangane ben rada banter. Wis penting semangat wae no. Oh ya Allah. Ki kanca kawak sapi broyong. Katoke tambah anu Pak mlorot berarti wetenge cilik. Eh Pak. Wetenge cilik berarti. Melorot wetenge berarti cilik. Kayak Pak di tentara. Semangat Pak. Banser lagi. Ki Radit. Radit iki jek umur pira Dit Radit? SMP ya Dit ya? Nah, iki sing jek brondong iki tok, brondong. Semangat kabeh wong-wong. Los nih. Sudah sampai gendu. Pak Yo wetenge dilempet nih, mangane ben oke Pak Yo we. Sip, semangat Pak Yo. Aja kayak Mas Benu mangane iwak tok sini. Iwake iki sen oke. Nah, wah angkatan ya Allah, kakak mangan iwak ini ngene ngangkate. Sedino kan tengah kilo kowe yo. Iwak entah Pak, bujul. Enak sen 80 kilo Pak ya. 80 apa 70 apa 70? Iwak entai. 70 kilo. Ki mase iki panganane wak entah 70 kilo. Nah, ada di Pak. Yes. Bugar mase. Kene bumbune ora entah. Wah, gurih. Tak Mas Benu iki lho gurih. Panganane wak entah gurih banget. Apa yang delok kok ki panganane wak entah rasane kaya apa to, Ci? Pak kurang-kurang iki. Eh? Kurang-kurang. Larang Pak e. Iya. Iwak entah. Terus pisan tok mase. Tali no. Oke. Ki pendekar iki. Anu Joko Kendil. Semangatnya luar biasa iki. Anti ku gak duwe nyali ya, batinku ndek ngomong tok. Tiba-tiba teko tenan nek mudah wis aja nemen-nemen Pak sesuk ae nek. Wis semangat wae pokoke.